Ketemu maning ya lur kayak karo tim Jati Kembar Cyber 88 sing hobine mbadok nyekek mbadok karo nyekek wis mbadok tok wis di situ mbadok kae. Kowe badokane gari milih apa-apana kowe deleng kowe. Ya apa-apana ya. Darik-darik. Dan tidak lupa ketemu lagi dengan artis kita yang sangat fenomenal dari negeri untel-untel. Ya kayak wonge. Ki siji maning iki jenenge Mbah Gremeng. Lah iki artis sing terkenal Mbah Gremet. Sejagat untel-untel. Cara wong tua gemen anak awan anak pangan nek iki ora naring Jati Kembar anak donga anak pangan. Oh, iya. Saben tes donga mesti mangan. Nganti akeh kiye apa sing ngerti pangan ya ana roti mie ana kopi ana sriping ana selondok ana ya Allah ya Rabbi mendoan tahu berontak bakwan satetek mengeke kumplit pokoke udutnya nggih ora kelalen nggih sempurna belima takar balok super hiji super suka pergi jarang di rumah. Bagaimana pendapatmu Mbak Gremeng? Cocok apa tidak? Cocok, mantap, Jai. Ini dia ini. Tuh, iya. Kopinya urung anget sih. Kopinya sih, siap kopi yang main jerukutane ya kan. Urung dadi kabeh. Kopi bisa di sing dari kopi. Wis dadi. Mbak Samang dalan kae gawe kopi kae. Lho,